Aku duwe dolanan sing lucu. Cocok. Prau cilik tak kenterke banyu. Aspora. Besok nek gedhe dadi tukang prau. Oh. Salah ya masak ora tau melok grup iki Mas. Iya, gerombolan Mas boten grup. Kayane swidak kena kanggo nukokno penyanyi sing ayu ayu tak korupsi sak kode gak apa-apa ya. Iya iya saya pun sak kersa mawon. Yo dibesani gong yo kiwa tengen. Gati sawi geng diri enggal kapurwakan kanthi atur pamundutan gending ingkang jubuh kalian kawontenan. Iya. Kaya kudu ngono ya Dimas yo.
monggo mangkawiti saking pundi? Kowe sik apa aku sik, Gong? Parian. Kok sut lho? Wong karek milih wae kok sut. Lah iya kok iso. Sing kalah sik. Sing kalah sik ya. Oh sing kalah sik. Kok pinter men aku kok tiba kalah. Lah iya. Bongkar wadi neng kutha Pati, Bapak Sukarti banyak rejeki. Bongkar wedi ning Pati. Bongkar wedi nang kutha Pati, Bapak Sukarti banyak rejeki. Lah nek awakmu piye? Kira masak kok. Aja terok lho, aja terok lho, aja terok. Ora mungkin cara. Nenonane. Aja trek watek bulu. Ora mungkin. Aja tok Nano beden. neno. Ya iya. Nenonane. Lunga Pati, bongkar wedi banyak rejeki. Bapak suka. Iku mana walikane kene. Cengoh ya sing. Kowe mok tak penging terok kok malah gurmuk walik lho. Piye parekamu? Bongkar wedi nang kutha Pati, Bapak Sukarti banyak rejeki. Parekanmu piye? Ibu rezeki to. Iya. Beda ora karo aku. Lah piye kowe? Lunga Pati, tuku wedi banyak rejeki. Bapak Sukardi. Bedane apa? Mateni Kardi yo. Padahal Kok mateni Kardi lho? Omonganmu gak iso. tiba Kardi lho. Tak bacok kowe kok mateni Kardi diengkulmu melocot. Kene tiba wedi, kene tiba Kardi. Kardi, Beda ya, beda, beda ya beda. ya wis. Sing waras Ya. ngalah, Jo. Sing waras Dibaleni. ya baleni. Lunga Pati, tuku wedi banyak rejeki. Bapak Sukardi. Ya Saiki ngene wae. Aku ngerti nek adikku Bagong iki senengane adu akal. Oh, Kowe ngono. dhisik aku gah nek mau akali neh pari aku gur trimo Genten kok wis walik. kok. saiki ben Kowe ora dhisik. malek kono. Ayo meletik kowe lah. Lah Ning saiki sik. Ojo sangu gawar ngawur. Hei. Mbak Nisa. Mbak Nisa sing Lah. dadi manten. Piye Jajal? Weh, angel weh bosok. Nisa. Mbak Nisa. Mbak Nisa. Tiba Ojo kesuwen Ya Mbak tiba Nisa. to. Ayo, Kang. Pecah we ra ngarah ora. tibane apa tibane? Iya Tibone Mbak Nisa. Nisa. Wis to, gayamu kaya Yo, pinter-pinter. golek. Aku gak nek mau kon dhisik. Kowe Tiba ya. Ya, senengmu adu-adu. Nisa. Nisa. Asli besar ta. Iya ta. Lah iso apa ora sase sase. Iki besar ta. Iya di basa. Iso apa ora ta? Nisa Mas. Lah iya Ya. bener. Di besar Mas. Iya di Iya. basa Mas ya. Di besar. Apa to ki? Yo, pikir, yo. Tipe se. Tuku jamu neng Suriname Mah. Kok Nama iso kok iso se, gak penak. gak Gak masuk. penak. Gak masuk. Moh gak penak. Wong iki jarwa dasa Purwakanti lho. Se ya Tibone se, oh ya kenapa? ose ya se. enek bencong jengene minse muga ndang bolong katur Mbak Nisa.
dipertanyakan. Apa neh? Ana bencong jenenge Lise. Mise Mugondang bolong. katur Mbak Lise. maksudmu bolong piye? apane to? Kondang Wong bolong wedok maksudmu kudu piye? bisa bolong plong lega-legawa minangka pedaringane sing kakung. Menyimpan kayanya yang kakung, menyimpan padine sing lanang. Aku suwe gas sepelan mbek kowe kok muni kakung ngono terus ngono. Lah iya siap-siap ya Mas go payo. Kanggo mantono. Nah, Sapa? Aku manto. aku wae ora iso wae. Dia wis ngalani mikir entek. Dene wis mikir nek manto gampang. Gampang kan Gajamu. Mbak Mise Mugondang bolong. Ya. Dijawab oleh Mas Manto. Mas Oh Manto. iya. Piye jawab piye? Purwodadi kotane sing dadi nyatane Jakung jajake. bakarane. Gosok. Iya. Gosong topi. Kini berpihak karo aku kok. Nah, tiba ya. Apik. Urung, Cok. Iya. Dilanjut. Menyang ronggo tuku semangka katur Mas Manto muga ndang donga. Siasayo Sing Loh, Kajeng Ndara sampun rawuh. Sampun rawuh.